Duriyai Kanjeng Nabi nu mboten putune maneh. Duriyai Kanjeng Nabi, turunane Kanjeng Nabi asli niku. Mboten kira dipangan binatang buas, mboten macan lho. Mboten kira dimakan binatang buas apapun. Macan garep, bajul garep, ngoten. Bajul garep, macan garep, kirik garep. Pokoke duriyai Kanjeng Nabi binatang buas garep. Mboten mantu. Jadi lak kami semerap niki cucu asli apa enggak? Nggih dikekno bajul mawon. Dipangan apa enggak? Panik iki sapa jenenge? Zainab iki panik iki waduh temenan. Lah akhire raja nu nyiapno ingon duwe ingon-ingonan lak ten kitab niku macan jumlahe 6. Pas luwe pisan. Pas luwe niku. Wah. Akhirnya Zainab mau ngancen pinter ngomong. Zainab palsu iki terus ngomong. Wah, iku ngarang tok ae. Lho, tiyang lak senengane ngomong ngarang tok ya dhewe-dhewe sing ngarang. Wis ngarang tok lak kon anjen wani ya awakmu dhisik mlebu. Sayyid Ali Auraidi, lho iya aku tak mlebu, tak buktekno lah aku anjen duriyai Kanjeng Nabi. Tapi aku gak ngetok-ngetokno krana iki membuktikan, iya tak lakoni. Maka no bisa menampakkan pengakuan kalau memang untuk membukti. Akhirnya kandangi macan dibuka temenan, macan ini luwe wow ngono aja ngomong persis wong lho ngoten niku Ali Al-Uraidi mlebu ten kandangi macan sewaten lah kok macan langsung jegluk sih lungguh dilus-lus sampai Sayyid Ali Al-Uraidi disaksekno wong akeh. Abang ireng Zainab palsu iku. Waduh, temenan rek. Metu teko kandang gak dipangan blas iki. Oh, kabeh wong mripate tertuju ten Zainab palsu niku. Girirane dheke, tapi ancen pinter wah, kok orang mana dikorban aku tambah dosa aku ini macam-macam. Akhirnya wong-wong dijuluki Zainab Al-Kadzibah. Maka wong sing model kaya ngono julukane Al-Kadzib, bahasake ne jenenge gedap. Nyun sewu nggih, zaman akhir itu tambah akeh masalah palsu biyen pun wonten. Saniki ana makom palsu, ana cucu palsu, ana duriya palsu, malah ana kiai palsu. Sama kok wasno aku gak enak. Ana gus palsu, ana bojo palsu. Apa bojo palsu? Nah, saya tak critone niki ana cerita apik nih. Waktu Kanjeng Nabi pun sedo oleh 200 tahun. Berarti suwe nggih. Waktu Kanjeng Nabi sedo oleh 200 tahun. Rungono niki. Niki penting iki. Kanjeng Nabi sedo oleh 200 tahun ana arek wedok. Arek lho berarti sik enom. Duduk wong wedok, arek wedok. Ana arek wedok jenenge Zainab. Ngaku putune Kanjeng Nabi, jarene putrine Siti Fatimah. Sinten Bu namine? Kok Siti Fatimah? Zainab niku ngaku putrine Siti Fatimah. Siti Fatimah putrine sinten? Kanjeng Nabi. Berarti kan Zainab iki putune Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sedo oleh 200 tahun. Ana arek wedok sik enom ngaku dadi putune Kanjeng Nabi, anake Siti Fatimah. Lah areke sik enom, masuk akal apa enggak? Wis oleh 200 tahun. Lah arek iki penganute akeh krana ngaku syarifah, ngaku putune Kanjeng. Ngumpulno kekayaan tekok jamaahe. Iku biyen saiki ana ngono iku. Memanfaatkan muhibine, memanfaatkan wong sing seneng nang dheke mengumpulkan harta. Iki zaman dinasti Abbasiyah. Kan ono dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah. Sakmarine Kanjeng Nabi sedo oleh 200 tahun. Akhirnya mireng khalifah. Khalifah niku pemimpin umat Islam sak dunya niku jenenge khalifah. Akhirnya jenenge Zainab sing ngaku sinten wae?
putune Kanjeng Nabi ditimbali ten istana. Kene nduk. Bener sampean niku putune Kanjeng Nabi. Enggih. Anake sapa sampean? Kula anake Sayyidah Fatimah Zahra. Gak masuk akal nduk wong kon sik enom. Awakmu sik ayu lho Kanjeng Nabi sedo wis oleh 200 tahun. Siti Fatimah wis gak ono. Lho nggih karena kula didongakno Kanjeng Nabi, didongakno mbah kula diusap rambut kula setiap 40 tahun kula balikno maneh. Berarti khurafat itu mulai biyen wis ono, gedabrus iku wis ono mulai biyen. Diusapno, diusap wajahe mbek Kanjeng Nabi kula setiap 40 tahun dadi enom maneh. Ayo sik, sampean akal sampean percaya apa enggak? Jujur kok percaya apa enggak? Lah percaya gini tak usap rai sampean. Dene dadi ngoten. Lho niku ya Allah. Jadi tapi rojo niki gak percaya langsung. Sik gak percaya aku, gak percaya. Mosok gak masuk akal. Masih yo iku karomah kok aneh temen. Arek iki kok gak iso dadi tuwe. Akhire rojo niki ngumpulno durian-durian Kanjeng Nabi. Ditakoni, "Apa bener Sayyidah Fatimah nate nggak ada putri namanya Zainab?" Nggih. Iya, Jen. Wah, kok bener ya? Tapi kok kayak ngene, sik gak percaya deh. Akhirnya ono sing takok, sing jawab, "Nggih, tapi mireng-mireng niku Zainab sampun sedo, pun dangu sedoe." Lah, akhirnya diceluk niki jenenge Zainab palsu iku, Mang. Ini jarine putrine Sayyidah Fatimah iku wis mati bulan iki tahun iki. Wah niku hoak niku. Lah niki lho. Kadang sing ngarani hoak niku sing gawe hoak iku. Lah repot ah ngoten niku. Wah, hoak niku, oh berita bohong. Lah kadang wong sing ngomong hoak sing tukang gawe berita bohong sing biasa sing gawe hoak. Wah, mboten, tapi raja sing gak percaya. Akhirnya matur. Ono kumpulno dek kota kene dure Kanjeng Nabi sing paling ngerti, paling cedek sapa? Wonten kantos setunggal. Sapa? Nggih menawa Said Ali Al-Uraidi. Said Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Fatimah Zahra binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan timbali wis. Berarti niki zamane Said Ali Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zainal Abidin wis pira nisan. Sampeyan gak kira apal iki. Canggah nggih sik. Ali Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Siti Fatimatus Zahra. Bayar lagi. Piro iki sane? Ayo, masuk akal apa enggak nih? Akhirnya Said Ali Zainal Abidin Ali Al-Uraidi ditekaken. Leres sampean duriyae Kanjeng Nabi. Wong biyen niku tak kandhani ya. Wong biyen niku masih duriyae Kanjeng Nabi gak ngetok-ngetokno wong. Silsilahe disimpen sing penting ero dulure. Gak kok saiki gawe bangga-banggaan. Diceluk ambek khalifah niku. Bener sampean niku duriyae Kanjeng Nabi. Nggih. Putrane sinten sampean? Sapa jenenge sampean? Kula Ali Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Fatimatus Zahra binti Rasulillah. Waduh. Lagi kula tanglet. Napa bener Sayyidah Fatimah niku berarti buyute sampean nate nggak ada putri namanya Zainab. Nggih leres. Nggih niku putrine Sayyidah Fatimah. Tapi pun sedo pun dangu. Pun dan niku keluarga-keluarga sedaya pun pirsa lak pun sedo. Tapi Zainab palsu iki pinter ngomong. Nah, makane akeh saiki pinter ngomong iki golongane gak wani ngomong aku. Pinter ngomong iki. Ono ae alasane ngono.
Jenenge wong pinter ngomong mengelak-elak terus toh. Terus khalifah ya apa carane ngeweruhi lah iki ancen putune Kanjeng Nabi sing asli. Sebab dhek ngaku putrine Siti Fatimah. Jarine enom terus setiap 40 tahun nom, 40 balik nom maneh ngoten. Ya apa carane ngeweruhi palsu apa enggak? Nah, Ali Al-Uraidi matur, nggih. Bapak kula nate matur. Sapa bapak Ali Al-Uraidi? Ja'far Ali Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Fatimatus Zahra. Tirose bapak kula, terose Ali Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq. Duriyai Kanjeng Nabi niku mboten putune maneh. Duriyai Kanjeng Nabi, turunane Kanjeng Nabi asli niku. Mboten kira dipangan binatang buas. Mboten macan lho. Mboten kira dimakan binatang buas apapun. Macan garep, bajul garep, ngoten. Bajul garep, macan garep, kirik garep. Pokoke duriyai Kanjeng Nabi binatang buas garep. Mboten mantul. Jadi lak kepengin semerap niki cucu asli apa enggak? Nggih dikekno bajul mawon. Dipangan apa enggak? Panik iki sapa jenenge? Zainab iki panik iki waduh temenan. Lah akhire raja nu nyiapno ingon duwe ingon-ingonan lak ten kitab niku macan jumlahe 6. Pas luwe pisan. Pas luwe niku. Wah. Akhirnya Zainab mau ngancen pinter ngomong. Zainab palsu iki terus ngomong. Wah, iku ngarang tok ae. Lho, tiyang lak senengane ngomong ngarang tok ya dhewe sing ngarang. Wis ngarang tok lak kon anjen wani ya awakmu dhisik mlebu. Sayyid Ali Al-Uraidi, lho iya aku tak mlebu, tak buktekno lah aku anjen duriyai Kanjeng Nabi. Tapi aku gak ngetok-ngetokno krana iki membuktikan, iya tak lakoni. Maka no bisa menampakkan pengakuan kalau memang untuk membukti. Akhirnya kandangi macan dibuka temenan macan ini luwe wow ngono aja ngomong persis wong lu ngoten Ali Al-Uraidi mlebu ten kandangi macan sewaten lah kok macan langsung jegluk sih lungguh dilus-lus sampai Sayyid Ali Al-Uraidi disaksekno wong akeh. Abang ireng Zainab palsu iku. Waduh, temenan rek. Metu teko kandang gak dipangan blas iki. Oh, kabeh wong mripate tertuju ten Zainab palsu niku. Girirane dheke, tapi ancen Peter wah, kok orang gimana dikorban aku tambah dosa aku ngene-ngene macam-macam. Akhirnya mbek wong-wong dijuluki Zainab Al-Kadzibah. Maka wong sing model kaya ngono julukane Al-Kadzib, bahasa kene jenenge gedhap. Enak toh? Enak toh? Dadi lek ana wong ngaku-ngaku gak iso mbuktekno gedhap. Iki putumu duduk iki buktine apa ora putumu? Kan ya putu gedhap. Terus sampe gak usah ngwahno aku wong. Berarti biyen wis ana ngoten niku. Akhirnya Sayyid Ali Al-Uraidi matur nasab gak oleh gawe bangga-banggaan. Nasab niki mbek Gusti Allah kongkon nyatet, kongkon nyimpen cek nek ero dulure sapa gawe silaturahmi kanggo nyambung silaturahmi. Ngoten. Berarti sing sak mangke terjadi zaman biyen wis ana. Ya apa sing ngono-ngono dilebokno ngene aja macan bajul ae. Jale ngene bajul ya apa kira-kira dipangan bajul apa enggak. Waduh medeni wong. Sampean nggih tak kandhani mawon. Mas yo sampean turunane wong apik gak usah ngaku-ngaku nggih. Paham maksud kula? Sampean masih turunane wong apik gak usah ngaku. Wong ngaku-ngaku apik nu gak apik. Tak ulangi. Wong ngaku-ngaku apik iku gak apik senajan awake apik. Paham sampean? Seumpama nggih seumpama sampean keturunane Joko Tingkir umpamane.
Umpamane tapi apa jongko piring. Umpamane sampean turunane Joko Tingkir dan sampean duwe silsilah teko keluarga. Dan iku sahih. Ngoten. Terus sampean diarani wong, "Oh, awakmu turunane wong biasa kok." Mbah-mbahmu wis biasa aja ngaku-ngaku. Sampean gak diakoni gak masalah. Niku lak wong ngerti. Aku turunane Joko Tingkir tapi gak diarani turunane Joko Tingkir gak masalah. Sepenting aku tetep turunane Joko, kon gak ngarani aku gak masalah. Ngoten. Apa? Iku tandane lak sampean ancen wong bener. Lah tandane wong gak bener diarani ngamuk-ngamuk. Kon turunane Joko Tingkir lho, duduk kon ngamuk-ngamuk. Lho iya aku gak percaya wis kon. Kon berarti kon benci aku kon. Sak pituruti. Tujuane sak mangke ngoten. Sakniki akeh wong seneng balikno fakta. Jadi berita sing ana niku dibalik. Kula kali jenengan niku di akhir zaman niku prihatin lho, ngeten maksud kula. Anna fitana qad kasurat wa ammat. Sak temene fitnah di akhir zaman niku wis sumambrah. Jadi ngeten. Barang bener iku kaya-kaya salah. Sing salah kaya-kaya bener. Niki wis tutuk zaman. Mangkane jenengan lak duwe kanca raket niku duduk sing selalu membela sampean mboten. Kula wani mbela Wali Songo. Asalkan bener tak bela, lak keliru masih kapanpun gak iso mbela. Jadi kudu mbela sing bener, ojo mbela sing gak bener. Ngeten maksud kula niku. Sadiquka man sadaqaka la man saddaqaka. Ngeten maknane. Sampeyan lak duwe kanca sing temenan iku duduk kanca sing selalu kanca sing bener iku kanca sing ngomong bener ten jenengan, duduk kanca sing selalu membenarkan jenengan. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hasibu ngitungo sira kabeh. Ngisapo sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh. Qabla an tuhasabu sadurunge yen to dihisab sira kabeh. Wazinu lan timbango sira kabeh. Wazinu lan timbango sira kabeh amalakum ing amali sira kabeh qabla an tuzanu sadurunge yen to ditimbang sira kabeh. Hitungan amalmu sadurunge amalmu dihitung besok ambek Gusti Allah. Perintah niku hasibu, maknane kengken ngoreksi awake dhewe. Sakniki akeh wong seneng ngoreksi wong liya, gak gelem ngoreksi awake dhewe. Besok sing dikoreksi sampeyan niku ya sampeyan iki dudu wong liya. Wong liya kanggo wong liya. Saiki akeh wong ngoreksi awake, ngoreksi wong liya sampai gak kober ngoreksi awake dhewe. Lak golek kesalahane wong liya pinter. Tapi begitu golek kesalahane awake dhewe ora becus. Ana iki wakeh. Wong ya rukuan bareng kadang. Lah hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu, timbangan amal sampean. Sing sampean lakoni di dunya iki mulai mang opo ae? Ngajine pirang jam. Terus nganggure pirang jam. Ana wong sing kelakuan niku ngisru, tok gawe rame, tok itu besok dihisab kok enak-enakan di dunya sampean. Apa maneh urusane mbek hakul adam, bahaya niku. Hakullah ambek hakul adam iku beratan hakul adam. Lak Gusti Allah sampean salah nang pangeran nggih. Sampean gak sembahyang. Terus sampean gelem tobat, leren teko perkara sing elek terus gelem sembahyang diterima mbek Gusti Allah. Sampean zina, tapi gak ngongkon lho aku yo. Sampean zina, senengane main ngombe terus leren terus tobat diterima mbek pangeran. Tapi lah ambek menungso nggak iso. Lah nggak diterima ambek menungso, lah gak disepuro ambek menungso. Besok sampai dino kiamat tetap dituntut.
Dadi hakul adamu lebih parah. Maka ono dawu al ghibatu asyaddu minaz zina. Ngrasani wong iku dosane luwih sanget tinimbang zina. Ngelek-ngelekno wong, ngarani wong iku dosane luwih elek tinimbang zina. Sakniki pun ngetren. Sakniki niku wis masyhur wong sing salat, wong sing kuplukan, wong sing sembahyang iku dikafir-kafirno. Di PKI no. Besok dituntun lah sing diarani gak trimo mandek besok di akhirat nih. Kan sakniki pun kata wong model kaya ngoten niku. Wong kongkon nimbang awake dhewe. Kongkon ngreken awake dhewe kok ngreken wong liya. Lah hakul adam wong gak trimo besok dituntut di akhirat. Kulo gak iso mbayangno saiki wong-wong sing ngomongi sak penake dhewe ngarani wong kafir sak pitune. Bayatu bilang tadi. Besok ya apa niku? Lah lak sing dilokno gak trimo. Ngoten. Ya lak sing sabar, lak sing kerengan koyo sampean ngono niku. Kate bales gak wani. Ngendeng dik jero ati. Besok dituntut di akhirat. Bahaya niku. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzan. Anjen sing bener niku lak wong liya niku golek ana apike, lak awake dhewe golek ana eleke. Sampeyan wis gak kober neliti eleke wong liya. Sakniki akeh wong seneng neliti eleke wong liya, neliti kesalahane wong liya sampai gak kober goleki kesalahane dhewe. Paham maksud kula nggih? Nih, apa maneh wong sing saiki seneng ngaran-ngarani sing gak niku. Waduh, besok ya apa nih? Besok ten akhirat ya napa? Ana wong niku crita ngeten, wonten tiyang niku badhe mlebu surga niku. Mek kurang sakilan niku. Gak sida nih. Gara-gara ana amalan sing amalan niku narik dhek nang neraka. Makanya aja ngremeno amal soleh senajan setitik. Amal soleh itu lak setitik tapi dilakoni aktif, rutin, itu dianggap akeh mbek Gusti Allah. Daripada amalan akeh tapi enggak rutin. Sampean sedina maca Quran tok. Baru blas gak diwaca blas. Setahun sepisan macane mek Ramadan tok. Niku sayan sampean maca mek 10 menit tapi bendi no. Padha karo ngeten lho. Sedekah 2000 tapi bendino. Iku luwih apik tinimbang sedekah langsung 5 juta tapi 5 tahun sepisan. Paham maksud kula nggih? Saiki akeh wong apik anyaran, ngerti apik anyaran? Apik anyaran iku ya mek pertama tok. Marono wis gak ketok, sregep mek pertama tok, marono gak ketok. Ngoten, pun. Balik mana ya teman iki? Kula kali jenengan mbek Gusti Allah diparingi amanah gede. Napa amane kula kali jenengan? Apa sing wis jenengan lampahi di donya, apa sing jenengan miliki ten donya niku kabeh amanah. Makanya ana dawuh sing jenengan kadang salah paham, disangka dawuh niki kanggo wong mati tok, padahal mboten kanggo sing urip barang. Dan niku menyeluruh. Napa dawuh sing terkenal? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Coba mana nih ya napa? Inna sedune kita lillahi kedue Allah. Wa inna lan sedune kita ilahi maring Allah raji'un bakal bali. Anak gak melok duwe. Bojo gak melok duwe, kabeh titipane Gusti Allah. Balik nang pangeran kabeh. Lah kok samake nggih karepe dhewe. Bayangno kabeh niku hake Gusti Allah balik nang pangeran kabeh. Aja enak-enakan besok sampean dipertanggungjawabno ten akhirat. Dunya saisine sing jenengan nikmati samake niku besok jenengan boten saged mlayu teko persidangane Gusti Allah. Makanya kula nekakno duribat alaimul dzillatu aina masukifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Wong urip di dunia niku mek loro. Hubungan nabi Allah, hubungan bi menungso.
Lak hubungan api ambek Allah tapi elek ambek manusa, tak jamin gak kira slamet. Sak walike api ambek manusa tapi elek ambek Gusti Allah, yo gak kira slamet. Ngeten. Lak sampean gak iso nyenengno wong, ojo sampai megelno wong. Lak sampean gak iso mbantu wong, ojo sampai jenengan gawe repote wong. Ngeten. Dadi lak sampean gak iso nyenengno, ojo sampai nyusahno. Lak sampean gak iso mbantu ya ojo sampai ngriwuki. Lah iki saiki lho akeh wong wis ora mbantu ngriwuki tok ae. Paham maksud kula? Wis ora mbantu ngriwuki tok ae. Wis gak iso gawe tentreme urip ngisru ae. Niku akeh sak mangke. Rata-rata wong ngeten iki gawe simbol agama. Rata-rata supaya cek dipercaya. Sampeyan cek dipercaya gawe simbol agama. Sampeyan nggih coba nggih, kula umpama ngaji gak gawe songkok putih, gak gawe surban. Gawe jaket Levi's ngono kira-kira ya apa ya? Sampeyan percaya lah aku kiai. Nah, sampeyan percaya karena lah wis kenal mbek aku. Saiki wong niku macak dadi wong seorang wong alim, wong soleh, tapi sak temene mboten. Ngoten sak mangke niki. Makanya jenengan ana pelajaran penting, ana istilah husnudzon, ana istilah suudzon. Tak kei pirsa jenengan, jeneng gak salah paham. Saiki akeh wong berpedoman husnudzon. Husnudzon niku nalika gak ana dasar, gak ana bukti. Sami kali fitnah, nek husnudzon ku nyangka apik. Fitnah niku gak ana dasar, gak ana bukti niku fitnah. Tapi husnudzon gak berlaku nalika ana bukti. Contoh mata contoh. Ana wong melbu nang latare wong. Ana wong melbu nang latare wong. Sing dik pikiran sampean apa? Maling langsung iki. Niku jenenge suudzon. Lah husnudzon enggak dhisik. Oh paling golek pitike ilang. Paling golek alamat kate mendah. Yo. Ojo ngarani dhisik, husnudzon dhisik. Baru lak wong iku wis mlebu omah, nuntun sepeda sing di jero omah. Husnudzon enggak oleh. Paham maksud kula? Loh, kon kate enggak, tak kira iki sepedaku keliru. Gak ono wis maling kon ngono. Paham maksud kula? Nah. Saiki ana wong wis jelas. Wis jelas. Dhek niki wis gak bener. Dudu asli, palsu wisan. Wis jelas. Ana emas jarene asli. Ternyata begitu diselidiki, diperiksa, tibake masih palsu. Jelas iku wis ana anune, wis ana iki ne buktine tek. Lho terus sampean sik husnudzon mas asli ae, lak gobloke wong ae. Lak wis ana bukti, ana dasare, sampean wis husnudzon gak oleh. Saged dipaham nggih? Kudu dibuktekno asli apa enggak. Nah, kalau tak ceritone. Ojo kesindir yo, tak criton. Sak mantune dadi nyun sewu nggih, zaman akhir itu tambah akeh masalah palsu biyen pun wonten. Sakniki ana makom palsu, ana cucu palsu, ana duriya palsu, malah ana kiai palsu. Sama kok wasno aku gak enak. Ana gus palsu, ana bojo palsu. Ya apa bojo palsu. Nah, saya tak critone niki ana cerita apik nih. Waktu Kanjeng Nabi pun sedo, oleh 200 tahun. Berarti suwe nggih. Waktu Kanjeng Nabi sedo oleh 200 tahun. Rungono niki. Niki penting iki. Kanjeng Nabi sedo oleh 200 tahun ana arek wedok. Arek lho berarti sik enom. Duduk wong wedok, arek wedok. Ana arek wedok jenenge Zainab. Ngaku putune Kanjeng Nabi, jarine putrine Siti Fatimah. Sinten Bu namine?
Kok Siti Fatimah? Zainab niku ngaku putrine Siti Fatimah. Siti Fatimah putrine sinten? Kanjeng Nabi. Berarti kan Zainab iki putune Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sedo oleh 200 tahun. Ono arek wedok si enom ngaku dadi putune Kanjeng Nabi, anake Siti Fatimah. Lah areke si enom, masuk akal apa enggak? Wis oleh 200 tahun. Lah arek iki penganute akeh krana ngaku syarifah, ngaku putune Kanjeng. Ngumpulno kekayaan tekok jamaahe. Iku biyen saiki ono ngono iku. Memanfaatkan muhibine, memanfaatkan wong sing seneng nang dhek mengumpulkan harta. Iki zaman dinasti Abbasiyah. Kan ono dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah. Sakmarine Kanjeng Nabi sedo oleh 200 tahun. Akhirnya mireng khalifah. Khalifah niku pemimpin umat Islam sak dunya niku jenenge khalifah. Akhirnya jenenge Zainab sing aku sinten wae? Putune Kanjeng Nabi ditimbali ten istana. Kene nduk. Bener sampean niku putune Kanjeng Nabi. Nggih. Anake sapa sampean? Kula anake Sayyidah Fatimah Zahra. Gak masuk akal nduk wong kon sik enom. Awakmu sik ayu lho Kanjeng Nabi sedo wis oleh 200 tahun. Siti Fatimah wis gak ono. Lho nggih karena kula didongakno Kanjeng Nabi, didongakno mbah kula diusap rambut kula setiap 40 tahun kula balikno maneh. Berarti khurafat malah biyen wis ono, gedabrus iku wis ono malah biyen. Diusap napa? Diusap wajahe mbek Kanjeng Nabi kula setiap 40 tahun dadi enom maneh. Ayo sik, sampean akal sampean percaya apa enggak? Jujur percaya apa enggak? Lah percaya kene tak usap rai sampean. Kene dadi ngoten. Lho niku ya Allah. Dadi tapi raja niki gak percaya langsung. Sik gak percaya. Mosok gak masuk akal. Masih iku karomah kok aneh temen. Arek iki kok gak iso dadi tuwe. Akhirnya raja niki ngumpulno duriyah-duriyah Kanjeng Nabi, ditakoni, "Apa bener Sayyidah Fatimah nate ngada putri namine Zainab?" Nggih. Iya, Jen. Wah, kok bener ya? Tapi kok kayak ngene, sik gak percaya dek. Akhirnya ono sing takok, sing jawab, "Nggih, tapi mireng-mireng niku Zainab sampun sedo, pun dangu sedoe." Lah, akhirnya diceluk niki jenenge Zainab palsu iku, Mang. Kene jarene putrine Sayyidah Fatimah iku wis mati bulan iki tahun iki. Wah, niku hoak niku. Lah niki to. Kadang sing ngarani hoak niku sing gawe hoak iku. Lah repot ta ngoten niku. Wah, hoak niku, berita bohong. Lah kadang wong sing ngomong hoak sing tukang gawe berita bohong sing biasa sing gawe hoak. Wah, mboten, tapi raja sing gak percaya. Akhirnya matur. Ono kumpulno dek kota kene duriyah Kanjeng Nabi sing paling ngerti, paling cedek sapa? Wonten kanthi setunggal. Sapa? Gimana Said Ali Al-Uraidi. Said Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Fatimah Zahra binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan timbali wis. Berarti niki zamane Said Ali Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zainal Abidin wis pira niku. Sampeyan gak kira apal iki. Canggah ya sik. Ali Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Siti Fatimah Zahra. Bayangno iki. Piro iki sane? Ayo, masuk akal apa enggak nih? Akhirnya Said Ali Zainal Abidin Ali Al-Uraidi ditekaken.
Leres sampean nduriyae Kanjeng Nabi. Wong biyen niku tak kandhani, wong biyen niku masih nduriyae Kanjeng Nabi gak ngetok-ngetokno wong. Silsilahe disimpen sing penting ero dulure, gak kok saiki gawe bangga-banggaan. Diceluk ambek khalifah niku. Bener sampean niku nduriyae Kanjeng Nabi. Nggih. Putrane sinten sampean? Sapa jenenge sampean? Kula Ali Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Fatimatus Zahra binti Rasulillah. Waduh. Lagi kula tanglet. Napa bener Sayyidah Fatimah niku berarti buyute sampean? Nate nggada putri namine Zainab. Nggih leres. Nggih, niku putrine Sayyidah Fatimah. Tapi pun saya pun dangu. Pun dan niku keluarga-keluarga sedaya pun pirsa lak pun sedo. Tapi Zainab palsu iki pinter ngomong. Nah, makane akeh saiki pinter ngomong iki, golongane gak wani ngomong aku. Pinter ngomong iki. Ono ae alasane ngono. Jenenge wong pinter ngomong mengelak-elak terus toh. Nah. Terus khalifah ya apa carane ngeweruhi lak iki ancen putune Kanjeng Nabi sing asli. Sebab dhek ngaku putrine Siti Fatimah. Jarine enom terus setiap 40 tahun nom, 40 balik nom maneh ngoten. Ya apa carane ngeweruhi palsu apa enggak? Nah, Ali Al-Uraidi matur, nggih. Bapak kula nate matur. Sapa bapak Ali Al-Uraidi? Ja'far Ali Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Fatimatus Zahra. Tirose bapak kula, terose Ali Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq. Duriyae Kanjeng Nabi niku mboten putune maneh. Duriyae Kanjeng Nabi, turunane Kanjeng Nabi asli niku. Mboten kira dipangan binatang buas. Mboten macan lho. Mboten kira dimakan binatang buas apapun. Macan garep, bajul garep, ngoten. Bajul garep, macan garep, kirik garep. Pokoke duriyae Kanjeng Nabi binatang buas garep. Mboten mantu. Jadi lak kepengin semerap niki cucu asli apa enggak? Nggih dikekno bajul mawon. Dipangan apa enggak? Panik iki sapa jenenge? Zainab iki panik iki waduh temenan. Lah akhire raja nu nyiapno duwe ingon-ingonan lak ten kitab niku macan jumlahe 6. Pas luwe pisan. Pas luwe niku. Wah. Akhirnya Zainab mau ngancen pinter ngomong. Zainab palsu iki terus ngomong. Wah, iku ngarang tok ae. Tiang lak senengane ngomong ngarang tok ya dhewe-dhewe sing ngarang. Wis ngarang tok lak kon anjen wani ya awakmu dhisik mlebu. Sayyid Ali Al-Uraidi, lho iya aku tak mlebu, tak buktekno lah aku anjen duriyae Kanjeng Nabi. Tapi aku gak ngetok-ngetokno krana iki membuktikan, iya tak lakoni. Maka no bisa menampakkan pengakuan kalau memang untuk membukti. Akhirnya kandangi macan dibuka temenan, macan ini luwe ngono aja ngomong persis wong lho ngoten niku Ali Al-Uraidi mlebu ten kandangi macan sewaten lah kok macan langsung jegluk sih lungguh dilus-lus sampai Sayyid Ali Al-Uraidi disaksekno wong akeh. Abang ireng Zainab palsu iku. Waduh, temenan rek. Metu teko kandang gak dipangan blas iki. Oh, kabeh wong mripate tertuju ten Zainab palsu niku. Girirane dheke, tapi ancen pinter wah, kok orang kemana dikorban aku tambah dosa aku ini macam-macam. Akhirnya wong-wong dijuluki Zainab Al-Kadzibah. Maka wong sing model kaya ngono julukane Al-Kadzib, bahasa kene jenenge gedhap. Enak toh? Enak toh? Dadi lek ana wong ngaku-ngaku gak iso mbuktekno gedhap. Iki putumu duduk iki buktine apa ora putumu? Kan ira putu gedhap. Terus. Sampe gak usah ngwahno aku kok.
Berarti biyen wis ana ngoten niku. Akhirnya Said Ali Al-Uraidi matur, nasab gak oleh gawe bangga-banggaan. Nasab niki mbek Gusti Allah kongkon nyatet, kongkon nyimpen cek nek ero dulure sapa gawe silaturahmi kanggo nyambung silaturahmi. Ngoten. Berarti sing sak mangke terjadi zaman biyen wis ana. Ya apa sing ngono-ngono dilebokno ngene aja macan bajul ae. Jale ngene bajul ya apa kira-kira dipangan bajul apa enggak. Waduh medeni wong. Sampean nggih tak kandhani mawon. Mas yo sampean turunane wong apik gak usah ngaku-ngaku. Nggih. Paham maksud kula? Sampean masih turunane wong apik gak usah ngaku. Wong ngaku-ngaku apik nu gak apik. Tak ulangi. Wong ngaku-ngaku apik iku gak apik senajan awake apik. Paham sampean? Seumpama nggih seumpama sampean keturunane Joko Tingkir umpamane tapi apa Joko Piring umpamane sampean turunane Joko Tingkir dan sampean duwe silsilah teko keluarga dan iku sahih. Ngoten. Terus sampean diarani kok. Oh, awakmu turunane wong biasa kok. Mbah-mbahmu wis biasa aja ngaku-ngaku. Sampean gak diakoni gak masalah. Niku lak wong ngerti. Aku turunane Joko Tingkir tapi gak diarani turunane Joko Tingkir gak masalah. Sepenting aku tetap turunane Joko, kon gak ngarani aku gak masalah. Ngoten. Apa? Iku tandane lak sampean ancen wong bener. Lah tandane wong gak bener diarani ngamuk-ngamuk. Kon turunane Joko Tingkir lho, duduk kon ngamuk-ngamuk. Lho iya aku gak percaya wis kon. Kon berarti kon benci aku kon. Sak pituruti. Tujuane sak mangke ngoten. Sakniki akeh wong seneng balikno fakta. Jadi berita sing ana niku dibalik. Kula kali jenengan niku di akhir zaman niku prihatin lho. Ngeten maksud kula. Anna fitana qad kasurat wa ammat. Sak temene fitnah di akhir zaman niku wis sumambrah. Jadi ngeten. Barang bener iku kaya-kaya salah. Sing salah kaya-kaya bener. Niki wis tutuk zaman. Mangkane jenengan lak duwe kanca raket niku duduk sing selalu membela sampean mboten. Kula wani mbela Wali Songo. Asalkan bener tak bela, lak keliru masih kapanpun gak iso mbela. Jadi kudu mbela sing bener, aja mbela sing gak bener. Ngeten maksud kula niku. Sadiquka man sadaqaka la man saddaqaka. Ngeten maknane. Sampeyan lak duwe kanca sing temenan iku duduk kanca sing selalu kanca sing bener iku kanca sing ngomong bener ten jenengan, duduk kanca sing selalu membenarkan jenengan. Tak ulangi nggih. Kanca sing temenan iku kanca sing selalu berkata benar ten jenengan, duduk kanca sing selalu benerno jenengan. Paham maksudku? Sampeyan duwe kanca, sampeyan salah diomongi salah, Mbak ojo ngene salah. Lho aku kancamu, iya tapi sampeyan salah. Niku baru kanca, duduk kanca sampeyan sok wis gak apa-apa wis bener wis. Jare wis gak masalah bener sampeyan iku duduk kanca. Kanca sing temenan duduk kanca sing selalu membenarkan jenengan tapi kanca sing selalu ngomong bener ten jenengan. Paham maksudku? Lho saiki wong belani mati-matian salah dibelani wis ana bukti sik tetep gak gelem ngakoni. Ya napa nih? Kadung wangkot. Ya semantar jenengan diselametake nggih ya, diselametake. Jadi husnudzon gak oleh nalika wis ana bukti. Ngoten lak ana bukti sampean husnudzon. Fitnah ngoten kula kapan niku dituduh sampean senengane fitnah. Fitnah iku lak gak ana data, gak ana bukti, lak ana bukti duduk fitnah. Jenenge nyata, fakta. Ngoten
Saiki akeh wong niku lari dari kenyataan aja. Nerimo legawa niku angel. Makanya ati niku maknane molak-malik kan gara-gara ngono. Kadang penak, kadang gak penak, kadang nrimo, kadang gak nrimo. Menungso ini duwe sifat jangkep niku no. Sifate setan ya ana, sifate kewan ya ana, sifate malaikat ya ana, lengkap menungso niki. Lak kadung ngapik koyok malaikat, kadung elek koyok setan, kadung ino ya koyok kewan kan ngoten. Niku akhir zaman. Karena jenengan wis paham ngeten iki, kudu hati-hati. Tak kei oleh-oleh men, kula wis muli cekelen temenan. Mboten berarti awake dhewe niki napa jenenge kepingin dadi wong sing mulya mboten. Ilmu niku dipadosi kanggo nyedakaken jenengan ten pangeran jane ibadah jane bener. Duduk semata-mata kanggo sombong-sombongan. Ngapunten ya, kadang wong ku ndelok ketoke penak. Guru mesti sing nglakoni penak. Sepurone. Coba sampean nalika ana wong nyambut gawe nguli, ngerti nguli ya? Nguli ngangkat-ngangkat watu di embok. Mungkin perasaan sampean wong iku soro, abot, tapi kadang wis biasa nglakoni penak. Saged dipaham maksudku. Maka no urip niku sawang sinawang. Tergantung sing nglakoni. Anggit sampean niku wong sing mobile apik ngoten penak tah jare sapa? Niku benulan ngelu niku. Mikir ngoten niku. Kono cicilane ya rada gedhe. Sampeyan lak gelem syukur, sebutan lho, sampeyan lak gelem syukur. Sampeyan niku lebih sugih daripada wong sing duwe mobil. Senajan hakikate sampeyan gak duwe mobil. Mobilnya sampeyan syarat-syarat embong akeh karek milih. Kepingin luwih gede numpak bis. Nah, kepingin rodok cilik ya numpak mikrolet, wis gak mikir bensin, gak mikir wis pokoke karek numpak tok lungguh dik ngarep ya kenek, lungguh dik mburi ya kenek, tentrem sampean. Tapi begitu sampean didepno ambek wong sing duwe, sampean dadi wong sing duwe beda sampean. Moro-moro sifat takabur iki muncul. Ngeten maksud kula. Sampeyan sakniki gurung duwe apa-apa. Suatu saat Gusti Allah digawe duwe. Niku kadang gurung duwe iku gak sombong, begitu duwe dadi sombong. Bisa jadi apa enggak? Kula niki kapan ngritik kanca-kanca. Di kalangan kita niku wonten istilah naat. Naat niku nakoba langsop aulitis ah. Jadi organisasi yang mencatat turunannya dari Duriyai Wali Songo. Ada lagi contoh niki contoh mawon, kaya jenengan duwe keluarga bani sapa ngoten lho. Mbah sampean jenenge umpamane Mbah Jiwo umpamane. Terus sampean sak keluarga niku duwe kumpulan diarani Bani Jiwo. Saged dipaham maksud kula. Lah niku ana turunan dik mriku ana silsilah. Begitu digoleki silsilah ternyata sampean niku mbahe sampean niku sambung ambek Sunan Giri umpamane. Niki lak wong ngerti, muji syukur alhamdulillah aku sik ana turunan Sunan Giri. Tapi lak wis ngene, Sunan Giri jos awake iki rek. Paham maksud kula niki? Kuwi iki tandane wong cilaka pisan. Lho karek sampean gurung ro silsilah sampean kaya-kaya sampean anggap biasa. Sampean turunan sapa? Aku teko bani iki. Mbah sampean sapa iki? Begitu. Lho berarti sampean iki jalure Sunan Giri iki. Iki mbah sampean tembusi nang Sunan Giri. Alhamdulillah elek-elek ngene turunan Sunan Giri. Ya Allah, alhamdulillah matur nuwun. Izin aku rek kelakuanku ini turunan Sunan Giri. Ngene sampean. Tapi begitu ketemu turunane, cekne rumatane wong laku turunan Sunan Giri. Ono model ngono niku. Lu ono sing cangkok lho, cangkok niku menganggap awake dhewe. Ya napa jenengan? Awake sikil kok ngambung rek. Ya napa kan?
digang sampai naik, wong dikongkon hormat lah gak hormat jarine gak selamat. Kalau yakin Gusti Kanjeng Nabi gak ridho model wong kaya ngene. Kenapa? Sifat takabur itu paling dibenceni mbek Gusti Allah. Ngoten. Medeni ngaji ngeten iki. Sampeyan gurung ketemu silsilah sampeyan yo. Wis ojo wis jarno. Mulak ketemu sampeyan kok Gus Rijal ceketer dukuran aku nasape ngono. Grogetno sampean ngono iku. Ceketer. Lho iki saestu. Kula enggak ada kanca sepuntene mboten kula sebut jenenge. Dan beliau asli Sayyid, asli Sayyid. Karena wis diisbat dari negara Maroko, Turki, Mesir. Dan beliau sudah tes DNA darah Arab Quraisynya itu 8,7%. Sama lak ningali tiange koyok duduk wong Arab. Saestu niku. Tapi dhek niku Sayyid, tapi gak rumangsa dadi Sayyid. Anu Sayyid pun biasa mawon sami mawon. Besok selamat apa enggak gak tekok Sayyide, tekok kelakuane ngono. Ngene iki sing penting katanya. Enggak mandak tas ketemu gurung genah wis bedekek ini. Duduk wong ngene tapi aja diandalno ngoten niku. Wis saestu lho. Jeglek besok sampean lak ngandalno niku. Sing bener wis alhamdulillah aku ketemu silsilahku karek golek itu dulur gak gawe bangga-banggaan. Ngoten. Luar biasa, kula enggak ada kanca. Niku sak pondok kali kula. Waktu niku sak kelas lah, kamare beda daerah sampai sak kelas. Dhek niku terkenal kiai besar dan sekarang dia termasuk ulama besar lah. Wis ulama besar kula mboten nyebut jeneng, mboten nyebut daerah, ulama besar. Tapi sewaktu dia mondok kali kula, kabeh kanca-kancane nyebut Gus, nyebut Lora Bindara. Dek mboten nate pun. Ojo nyebut Lora, ojo nyebut Bindara. Kabeh santrine yai, dik kene kabeh kan ono bedane. Lah di omah aku disebut Lora krana anake abaku duwe santri, dik kene padha santrine yai ngono. Lho saiki ana wong mondok mentang-mentang dhek turunane wong hebat, njaluk diistimewa. Konco liyane dikongkon sampe enake. Cukono sabun. Cukono sego goreng. Kok lah gak manut kon gak selamat besok di akhirat ngono saiki. Parah sakniki. Ono apa enggak? Sampeyan kok gak wani ngomong, ono apa enggak? Lho nggih, kalau Gusti Allah gak ndelok ndek kono. Mali iki kula ditakoni. Lho Gus, lak ancen niku Sayyid DNA niku 8,7%. Ngapunten lho Gus, ngoten. Terus ki ambek pun duwe silsilah sambung ten Kanjeng Nabi. Tapi kok irunge yo ngono nyepor. Terus wajahe yo gak bersih blas. Lho sepurane. Sing menyebabkan niku dianduria itu darahnya, bukan wajahnya. Rata-rata Sayyid sing ten Indonesia niki niku rabi mbek wong Jawa. Iklim dan panganan itu mempengaruhi. Ngoten lho. Lah asli wong Arab kono panganane kismis, zaitun, kurma, ngombene susu unta, udarae panase ambek awake ku padha. Ya putih-putih rijik-rijik. Balik nang kene mendol, pohong, jemblem, apa mana terong, tempe, yos mendelep kabeh. Tapi ono darah turunan temriku. Guru mesti tiang sing bangir iku turunan, guru mesti tiang sing ganteng yo turunan, jare mesti sedaya. Kudu ono bukti. Ngeten. Mengaku dengan diakui itu beda. Paham lho? Mengaku dengan diakui itu beda. Lak mengaku niku mboten sae. Lak diakui niku sae. Cik, ngeten. Sampeyan nate manakipan nggih. Dik manakib niku Syekh Abdul Qadir Al Jilani
niku ono sing mengakui dan menyaksikan seorang syekh menjadi khadim Syekh Abdul Qadir beberapa puluh tahun. Selama mendampingi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani 40 tahun, rungono nih, 40 tahun Syekh Abdul Qadir niku salat isya gawe wuduke salat subuh, gawe wuduke salat isya. 40 tahun Syekh Abdul Qadir niku salat subuh gawe wuduke salat isya. Sapa sing ngeru? Apa Syekh Abdul Qadir ngaku? Mboten, Syekh Abdul Qadir mboten nate ngaku. Ana ngene aku 40 tahun gak tahu aku wudu gawe wuduke sembayang subuh gawe wuduke subuh. Enggak, aku tapi 40 tahun sembayang subuh gawe wuduke sembayang isya. Mboten nate ngoten Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir gak pernah cerita, gak pernah mengakui amalnya beliau. Tapi diakui, disekseni ambek wong sing ladeni. Murid-muridnya syekh-syekh sing ngurui. Wallahi selama 40 tahun lebih aku ngabdi nang Syekh Abdul Qadir. Aku ngabdi nang aku tak pantu, tak titeni Syekh Abdul Qadir gak tahu turu bengi. Sak ruku mari jamaah salat isya, beliau masuk ten kamar tak incengi gak tahu turu. Subuh metu moro-moro sembayang, berarti isya sampai subuh gak tahu batal. 40 tahun iku gak ngaku diakoni sapa? Diakoni wong-wong sing nyekseni sing lu ngoten. Saged dipahami? Saiki akeh wong ngaku aku iso miber nang angkasa luar, aku tahu apa balapan mbek pesawat terbang, ngaku tapi ngoten. Lah saiki akeh wong ngaku. Lah wong ngaku ini lagane bukti angel dipercaya. Oh jenenge kecuali wong diakoni sing ngakoni niku duwe bukti. Ero dhewe semerap kiambek. Sing lebih bahaya tekok niku napa? Sing lebih bahaya tekok niku napa? Duduk hae diakoni niku lebih bahaya. Wong negara duduk wae diakoni. Wong duduk bae diakoni lebih bahaya. Sampeyan tak akoni bojoku nu kira-kira bojo sampeyan gelem kok enggak? Umpama sampeyan bojone, "Mas iku bojoku." Wah, langsung gocol urit iku ngono. Lah nggih ta. Ya napa? Paham sing kula maksud. Sampeyan gombol ini. Cene jenengan saged selamat. Lak sampeyan ngaku enggak apik. Tapi lak sampeyan ana wong sing ngakoni sampeyan dan ana buktine, syukurono. Loh, sampean nggak percaya. Ada beberapa orang niku pun nggak ada silsilah. Cerita teng kula. Kula ini pun nggak ada silsilah saking bapak kula. Bapak kula saking mbah kula niki buku manuskrip silsilah keluarga. Niki sampun kula ajuaken ten Narkoba Internasional dan datanya ten mriku wonten. Jadi mbak kula duwe bapak ten mriku sambung akhirnya kula diisbat. Pun tiang mboten ngakoni mboten apa. Oh sing penting kula enggak ada isbat sak mitune. Kula wis duwe isbat, wis ditetep isbat niku menetapkan nasab niku lho. Kayak sampean duwe anak, duwe bojo wis ana surat nikah, wis ana apa iku kartu keluarga ngoten niku lho wis diisbat. Sampeyan duwe surat nikah sih? Oh ya wis berarti resmi. Lah, begitu wis diisbat sak pitune. Lho, tiang sing wis resmi ngeten iki, sing wis resmi wis duwe bukti jan diparani wong. Sampeyan niku sajane nasabe sampeyan duduk rene, nasabe sampeyan rene. Wis engko tak urusno, sampeyan engko oleh batu kok ngene. Manuto aku ngene-ngene. Lho kok gelem krana rumangsa nasab sing diaturno ku lebih mulya. Wah ini berarti dia golek kedudukan kemuliaan. Hati-hati sampeyan. Makanya wong tua biyen lak jenenge aja diroba-roba. Sapa jenengmu? Jenengku Santoso. Wis iku ae. Aja kudu Arab, enggak wajib, sementing artine apik. Sampeyan delok niku.
wong Cina iku, takanane wong Cina niku seharusnya gawe toko jeneng Cina. Tapi wong Cina gak ono tukune jenenge Cina. Lancar Jaya, ngono ari. Iya apa gak? Ana kok malah gak percaya. Lancar Jaya, ngono tukune jenenge. Kijang Kencana, ngono ari. Ayo sampeyan nang Malang, golek ana toko jenenge Cina. Karena wong Cina ngerti, sampeyan gak kira iso maca Cina. Terus arti sing apik apa kanggo wong Jawa? Karena aku urip di Jawa. Karena aku urip di daerah kene tak hormati wong kene. Mak, wis tak gekno toko serbaguna. Gudang rezeki ngono. Nggih napa to niku? Sampeyan dhewe sing gak tapi gelem gawe daerah dhewe. Waduh jeneng diarap-arapno kok yo. Lho, nggih saya makanya kula kan nate matur jenengan. Wali-wali songo nu menghargai daerah dhewe. Sehingga dhek seneng duwe julukan dijuluki daerah kono daripada dhek enggak ada julukan sing asli teko negarane. Seneng dijuluki teng mriki. Sunan Ampel sebab panggonane di Ampel, Sunan Giri sebab panggonane di Giri, Sunan Derajat sebab panggonane di daerah Derajat. Lah ngono sih. Makanya ya Hasim kurang alim ya apa bahasa Arab yang ngewes ta. Wong kudu busita hafal ya Hasim niku. Bukhari, Muslim, Abu Dawud, At-Tirmidzi, An-Nasa'i, Numaja, wapal kabeh. Tapi pondoke jenenge Tebu Ireng. Pondoke niku Tebu Ireng. Jeneng apa iku? Jeneng desa. Tebu Ireng. Said Soleman gawe pondok jenenge Sidogiri. Dijeneng niku berarti menghargai daerah mriki. Kula jenenge masjid iki lho ora ro, aku ngarani Masjid Boro. Nggih napa bener? Mantune ngaos teng pundi Yai? Boro. Masjid napa nami? Wonge warnane ijo ngoten. Lho iki sampeyan tangan niki YouTuber niki. Masjid pokoke warnane ijo jenenge Masjid Boro, jenenge asline mbuh aku. Sampai jenenge takmir iku aku ora ro. Takmir Boro ngono ae. Ora ro. Pancen penan ngono. Akhirnya anak sampean mondok di Dindi niku rata-rata terkenal daerah mondok di Dindi anak sampean Lirboyo, Tik Ploso, Tik Sarang. Ngoten. Menghargai. Sampean seneng ngolah, sampean niku duwe daerah sing sae, aja termaruk. Wong biyen lho lak jenengno gak kan pola. Nyeluk wong tuane ya penak. Ndi makmu? Lah nggih sih. Makmu ndi, mbokmu ndi, bapakmu ndi. Iki sapa iki adikku, iki mbakku. Penak. Saiki kakan pola. Kakan pola, mendak ngerti anak ngono wis kok yo. Ana teko pasar gak karo-karuan bahasane. Wis biasa mawon dadi wong. Menyelesaikan daerah dhewe niku lebih sae karena menghormati termasuk nunjukno lak wis ini cinta nang tanah aire kan ngoten. Aja dirobah-robah. Sampai dina kiamat jenenge daerah sampe tetep Boro. Gak usah dikai al-Boroi gak usah wis Boro ngono ae. Paham maksud kula iki. Nah, pun jadi lak sampeyan paham suatu saat nanti derajat sampeyan diunggahno mbek Gusti Allah. Mbok bojo sampeyan dinaikno pangkat dadi bupati, tapi koyo gak mungkin sih. Bu anak sampean diangkat dadi apa kan mungkin ya. Anak sampean dadi kepala besar. Nyun sewu. Syukurono, gak usah gawe angga-angga. Kenapa Gusti Allah gak seneng? Hakikate menungso niku balike nang Gusti Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saged dipahami. Lah ojo pedhot ambek ulama. Krana ulama niku lah sing bimbing jenengan sampai detik niki sik iso nganut agamane Gusti Allah. Kula imut dawuhe apa kula. Le Yai Arwani ku tau dawuh ngene lho. Khairun nas man ittaba'a masalaf. Paling bagusnya menungso di akhir zaman wong sing iso nerusno kelakuane wong kuno biyen. Wong salaf-salaf biyen.
Gak kakean macem-macem, wae selamatan, wae nang masjid, wae nang pasar, wae nang sawah. Mari yo wis gak kakean po. Ayo lah gak percaya buktekno. Wong biyen. Niku akeh aturan tapi luar biasa. Sampeyan eling ah. Wong biyen niku lak mari mbabarno kudu adus wuwung. Apa sih adus wuwung? Yo disiram ngene kan? Arek saiki ono adus wuwung? Gak ono blas. Nggih. Gak ono arek iki aja. Wong biyen lak mari mbabarno centingan apa gak? Melaku koyo robot. Saiki ono apa gak? Gak ono. Wong biyen niku pilisan ini, iya. Cekne getih putih gak munggah jarene ngono. Saiki ono apa gak? Arek saiki lebih mementingno body. Lho lak nggih ta? Daripada jerone. Pertanyaane wong biyen mbek arek saiki lak mari babaran hebatan ndi? Wong biyen kuat. Maneh, makane aja kremeno wong biyen. Sepurone sing akeh. Mbah sampean nate susuran sing enjet dadi situ. Ora tau lara untu. Masih ngowen masih utune kuning ya jatuh nih, gawe nyokot pipi sampean cowil nih. Saiki kakean pola. Wong untu kok dipageri. Ngerti dipageri ya? Wah, geri sak itu deh. Lah, ya wis iku kemajuan gak apa-apa gak dilarang. Nek ojo sampai sampean ninggalno kebiasaan wong kuno sing sampean mampu nglaksanakno. Apa wong kuno biyen malam Jumat kirim donga tahlilan ojo ditinggal. Delok dulure senajan maju nang ngarep omah. Gak apa-apa kon iku. Karena saiki luwih seneng mikirno awake dhewe. Ku lak wis butuh baru nang dulure, lak wis gak butuh gak ngreken dulure. Ya beneran iki. Apa meneh sakniki kate dirampok kabeh. Negara iki wekku. Kampung iku wekku, iki weke mbahku, iki ngene kon kabeh kudu manut nang aku. Bayangno niku. Welas titik nang umat gak ono. Njaluk dihormati kakek gak gelem menghormati. Njaluk dienakno tapi gak gelem enak. Sampeyan wis paham ngeten iki ambek wong penakan kabeh sampean gak kira sampean njaluk menangi dhewe. Karena wis duweni paham ya? Paham kok mantuk-mantuk kok ya sampean. Wis kadung gelange sakmene lali. Gak tau ketok iku ibu sampun kabotan gelang Gus ngene terus. Kula kan pesen suatu saat jenengan diangkat derajatnya mbek Gusti Allah. Suatu saat jenengan anak putune diangkat derajatnya mbek Gusti Allah. Ojo sampai petatak-peteh. Karena apa? Kemuliaane wong di dunya iku ana batesi. Presiden lah jadi presiden, pejabat lah jadi pejabat. Gini betul. Lah wis balik nang pangeran, urusannya mbek pangeran kok. Kon di dunya ngaku-ngaku kon. Kon maksa wong liya kok hormat nang awakmu. Kon ngaku iki jare wekmu. Buktekno saiki di sidang mbek Gusti Allah. Makanya sampean paling enak niku aman wis orang ngaku-ngaku dilampahi mawon. Ngoten lho. Ya Allah, aku ingin sedekah kok gak disebut. Alhamdulillah sedekahku berarti diterima Gusti Allah. Gak ono wong ro sing ro mek Gusti Allah. Ngono sing bener. Ora umumno sedekahku umumno. Wong cek nero. Dia malaikat dicoret, titik jaluk diumumno. Ya lah akeh. Nah, niku mawon pesen kula. Mugi-mugi jenengan sedaya mbek Gusti Allah diparingi tentrem atine. Ojo dadi wong sombong, ojo dadi wong congkak, ojo rumangsa paling bener. Paham nggih? Lah wis ngerti ngeten iki jenengan kudu hati-hati sapa ae ketemu sampean sak piturute jogon. Ojo kepingin diakoni, ojo ngaku-ngaku, lah anjen sampean anjen bener dadi wong apik syukurono. Oh ketemu ternyata mbae sampean biyen niku ulama besar, alhamdulillah. Ojo degek, paham? Ngerti degek kan? Sombong ngeten lho. Abu Jahal niku sombonge setengah mati. Lak Firaun Nabi Musa wis kate tobat, kedelep wis bengok-bengok.
Musa, tolong Musa. Aku wis percaya Musa. Tapi Mbak Musa gak direken. Mati di lautan. Mbak Gusti Allah ditegur. Musa apa Firaun gak jaluk tolong nang awakmu gak kon tolong. Kasep pun Gusti kedelep kayak jaluk tolong. Iku gobloke Firaun, jaluk tolong nang awakmu kok jaluk tolong nang aku tak tulungi mbek aku. Ngoten Gusti Allah. Lah Firaun Kanjeng Nabi lebih sangar jenenge Abu Jahal. Wis kalah kate diketok gulune sik ngomong lak ngetok aku aja pas gulu pas dodo cene tok gagah di ngarepe Muhammad ngono kate mati lho sik sombong lak ngetok aku sak dodo aja sak gulu cene ketok gagah di ngarepe Muhammad ngono Abu Jahal ya napa sampean aja kaya Abu Jahal aja kakean wong angga-anggaan ngeten iki lak ana wong kakean alasan pinter ngomong julukono al-kadhiba atau al-kadhib bahasa wong kene diarani gedap berarti judulnya ngaji sampean ngomong gedap terus noleh nang aku mugi-mugi manfaat barokah al-fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taqulu li kulli usrin yusra wa li kulli hammin farajan wa li kulli saqamin shifaan kulli da'in dawaan kulli maradin syihatan wa ala alihi wa jumain ya karim ya rahman rahim ya adil nas'aluka afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah wa ja'alna ya Allah min ahli ilmihi min ahli jamaah min ahli al-Qur'an min ahli al-khair min ahli al-ibadah min ahli taqwa min istiqamah min ahli sunnah wal jami' ahli jannah rabbana atina min ladunka rahmatan lana min amrina rasyada rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi Muhammad wa alihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Wonten lepat kula nyuwun agunge pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wa a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli